Yeah. Oro. Oh.
awas yo roh maju oh Dikasih nama kata semua bersama Wahyu Beksodrongo Jeneng Goyo kalian P2 Audio Sound System Ayen kelingan marang seliramu kaya riko cetrut-cetrane ngatiku zaman biyen-biyen aku katon apa saikine aku iki katon apa
indikator sagung para pamirsa sedaya nggih sing kepanggihan kalian kawula sak kanca jadilan Wahyu Beksa Turangga ingkang mijil saking Kalibuwa kalih Kali Rejo Kaplon Praga menika bapak ingkang kapes pindah saking kanca-kanca Mina Ludra Gedruk sampun katur setunggal lakon wonten Megatresna lumantar kawula sak kanca Wahyu Beksa Turangga ingkang wonten ing kalodhangan dalu menika sinengkuyung kalian P2 audio profesional sound system ingkang mapanipun wonten ing Sangon setunggal Kali Rejo Kaplon Praga. Nggih monggo katur kanca-kanca pengrawit saking Wahyu Beksa Turangga monggo candhaipun napa? Oke, Mas. Tarik dulu, Mas. Oke, 3 2 1 Wahyu Beksa Turangga. Ayo cok, ayo cok. Mangkane yuta satriya tapa tetapi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa nilata nyawa dadya prataruna usumane bangsa ayo bali ingkang sumpah prajurit Mangkane yuta satriya tapa tetapi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa nilata nyawa dadya prataruna kusumane bangsa tetapi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa nilata nyawa dadya prataruna raine kleru ora apal kabeh iki ayo Horo.
ayo Kados sagung para pamriksa sedaya kakung ya putri ingkang tansah bagya mulya wonten kalau dengan dalu menika nggih sampun katur setunggal babak sampun katur saking kanca-kanca